Ampun. Ampun. Pun aja niru kula. Kula niku pun kebatut kujur kok kula niku. Lah iya, Mbak Lestari. Sing ana sisihe. Iki aku matur nuwun karo anakku wedok iki, Nduk. Oh iya, iki mongko anake lagi setahun rung genep. Isih nyusoni lho ning omah, Nduk malah. Malah tak mboten nggih Pakde kula niku estu kula mboten saged. Bojone tak bel, bojomu tak jak entuk ora apa-apa petel sirahmu aku ya ngono. Wah iya diulungke. Mergo tenan, Nduk. Kabeh sindenmu kabeh lerek-lerek kabeh. Oh iya. Iya, ora tau leren. Ora mergo melu aku tok ya melu dalang liyane jane iki nek digagas kuwi. Oh iya. Musim pancaroba peralihan antarane saka udan ning panas iki mau ya mengkene iki mau kahanane. Oh iya. Mbak Jayeng Sugeng Dalu. Ngaturaken sugeng dalu Mbak Limbo Biung Cange. Nggih, jenengan dalemipun pundi? Aslinipun? Kula asli saking Tuban, Jawi Wetan. Iki mesti anak putune Suralawe. Ya syukur. Jan. Naminipun sinten naminipun? Nami kula Diajeng Candra Mulya. Kok nyebute do Jayeng sebabe apa? Lah kirangan, lan jenengan kok nggih nyebute Jayeng. Lah aku sing kandhane Daru Mencu kok. Oh, lah kae sapa-sapa istriku. Lah iya. Lah wong kula nembe dugi, "Halo istriku." Mbak Wiji nembe dugi, "Halo istriku." Lah jane istrine sing ngendi? Istrine kok nang omah kon mung manak. Lah iya mak saka Tuban Jawa Timur sakmenika sampun wonten Solo nggih Dik nggih. Nggih, pangestunipun Pak. Ya syukur. Putrane pun pinten? Kula kalih Pak, niku nek nyuwun mik bareng kula mumet. Oh. Loro ki mergo kembar apa mergo sijine ki mau? Nggih benten-benten. Beda ndas. Nggih. Oh iya. Sing setunggal niku nembe umur 9 sasi, Pak. Nggih. Sing setunggal 35. Malah. Lah sing 35 ki bahaya kuwi. Lha pripun? Wes kuwi mengko iso ngetet-tetet ngene iki malah nyilakani wong. Lah iya. Niku malah angel disape kok. Ah, sapeane angel. Lah ya mulane kuwi. Ayo sandike kuwi sandike Sugeng Dalu, Mbak. Wilujeng dalu, Mak Cange. Suarane jenengan nggih lerek-lerek. Niki selalu berusaha. Wah iya. Disiat-siatke nggih. Alhamdulillah nggih. Asmanipun Mbak Sulistyorini. Nggih, leres. Saking asli saking Manyaran Wonogiri. sakmenika hijrah wonten Wonten Ngelalung Karanganyar. putra sampun pinten? Jenengane ampun ten mriki ta apa kewuh kula. Ngene lho, Nduk. Aku ning kene iki wis dianggep sedulur dhewe. Nggih. Nek nggawa bocah iki sing cetha. Kula napa mboten cetha. Iki manak apa durung kudu cetha. Nah, cethane kuwi anake pira? Nggih, pangestunipun kula sekawan. Lho ta mesti dong ngono kuwi aku kok gedeng aku ngono. Wong ya pesen anu kok ya. Ning kan nggih prejengane tasih kados prawan to. Perawan sumpil. Ah iya. Ya matur nuwun Mbak Sulistyorini. Sing pinggir dhewe kaya lagi. Wis iki ndek wingi tak jak ning Jombang Jawa Timur wis kaya Bathara Guru lho. Mung sedakep kok nyuwara moh. Sedakep mangan. Nyuwara ya moh. Aku ngono. Oh iya, kuwi sesepuhe Among Rasa sing asmane panjenengane Bunda Elvina Sutarni. Oh iya. Kuwi nek awan guru PAUD, nek bengi sinden. Oh ngono. Ya bakul mbakul, Nduk. Oh iya. Ya alhamdulillah matur nuwun sanget. Dicicil siji mboko siji sadurunge jumenengake panjenengane para bintang tamu. Wes bintang tamu ini ben leren sik, Nduk. Mergo wong loro ki ora tau leren kok, Nduk. Ora mung nyinden Daud dilakoni kok. Oh iya. Ngono ya, Mak. Iya, mula sikile mimin kena meletek-meletek nganti kaya omah singa. Oh iya. Coba nyuwun karo Butarni sik, nyuwun Butarni sik. Oh iya, apa Mak? Sarung jagung. Oh iya. Pelok barang kaya ngapa? Oh iya, kaya ngapa? Anggitane Sumargi iki narta sabda ingkang asli pidalem saka Krangkungan, Kelurahan Pandes, Kecamatan Wedi Klaten.
Ora doh kok kene ya, Mak. Ora doh kene iki ya nggon seniman ketoprak lho, Nduk. Mula ngati-ati nek drama ning kene iki. Wah ya. Pakde Sukis iki wah nek ketoprak dadi Diponegoro apik, Nduk. Oh iya. Monggo Nduk diaturke. Monggo. Ya. Sarung jagung wis diaturke Genduk Jayeng. Jan. Nggih, Rama. Aja Rama. Lho, lah napa? Kiai. Kiai, oh nggih, Gus. Mergo Ki Dalang ki ora ngono, Nduk. Nek kene lho cara Klaten, Kiai iki ora Gus. Kiai iki mau wong sing dituwake ning kene. Oh, ngaten. Mula sebutane Dalang ki Kiai iki Kiai Dalang kuwi mau terus disingkat dadi Ki Dalang. Ki Dalang. Nah ngono aja Rama. Kabotan nek Rama kuwi. Ngono geblak kuwi malah. Oh iya. Mulane kuwi
Iki mau saka panitia ngersake elok nduk iki nduk. Bawane aja lamis. Nggih. Digawe terus bar kuwi sinom nyamat. Dibablaske ning langgam aja lamis. Iki sing nyerat mau panjenengane Pak De Sukes. Pinyuwun ya para panitia, panjenengane ketuane panitia Pak De Suripto. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya, wah jan kaya ngapa sing saka Tuban suarane kaya ngapa. Wedhet. Wah iya ya Mak. Dhisik iki ya idolane wong Solo, isi Solo. Wah iya. Nak matur kalian Pak Sukes. Nami kula menika Pak Sukes sanes Ki Tantu Sutanto Eskar. Kula niku mboten gadah gelar sarjana seni utawi sarjana kerawitan. Kula niku SMA medal saking SMKI semester setunggal kuliah wonten Universitas Bantara Sukoharjo nembe angsa kalih dasa dinten pun ngetengi wong. Dadi pun mboten tutup. Berarti nggih pun pripun malih. Oh iya. Mboten sarjana kerawitan ya Mak. Yoga kuwi le elek. Le muni. Sekolah ra tutuk e. Ngono. Lah iya. Saya nek sing ngempul kae. Ngono kuwi. Lah iya kene ora nyegel ora apik kok Mak. Lah iya. Mangga. Ya nduk nyuwara sing apik. Yen ngono sebentar Mas Bulet. Iki tenan apa ora? Yen kowe lah ngono mateni sindan kok piye kowe? Lu kok dhuwure ra umum yen kowe nang lewo. Ngono kuwi apa? Patet apa? Lah wong Mas Welut niku riyen nate seneng kula tak tolak. Karepe apa-apa disenengi. Yutarne tembung. Neno neng. Ya. Sak wilah. Ayo. Suara kok apike kaya ngono. Bejane sing dadi bojone ya, Nduk. Bojone ya dalang kok, Mak. Wis dalang sastrawan hebat. Oh iya ya, Mak. Kuwi dhisik iki jane ora seneng karo bojone ning gandeng digaweke puisi. Terus rontok jiwane. Ah, wong kula riyen niku seneng bojo kula pas mendem kok, Pak. Wah. Lah kebacut iki. Wah iya. Wah, wis kowe iki ya nek mau mendem ya kowe iki nekat ae. Lah iya ya, kaya trek ae. Enggak. Sing nyuwun iki panjenengane Pak De Sukes pribadi kan, Nduk. Iya ya, Mak. Nek panitia pepeling mau seluruh panitia. Oh, ngono. Mangga dipun lajengaken. Mung welingku. Mung welingku. Aja Mendem. Oh, iya. lame. Ngomong ngotrek, Nduk, kon nusul apa kuwi kon nusulke apa korek baran, Nduk. Mergo ning kene iki angine rada oke nek dienggo udut kangelan. Oh iya, durudut wae. Satu kok kele pitu pripun, Nduk? Hawane adem nggih, Pak nggih. Lah, iki munggah sithik wis Gunung Merapi kok. Oh, Nduk. lah nggih. Durung tau kowe rono? Dereng. Oh, sesuk bar mayang tak jak munggah nang kono. Kono kuwi Ajeng napa? lho wisata. Oh, tempat
wisata. Golek wedi ngono ngono. Oh iya. Oh iya, nggih pasang, urung tak ngerti to kowe nggih pasang, wis tak krungu nggih pasang. Dereng. Nggih pasang ki mau nyebrang saka daratan ngene iki nang pegunungan ngono. Wah, tenan, apike ora umum. Nek ngoten benjing kula mangjak mriku nggih Pak nggih. Wis ta, kowe bojomu tak ndemane sik wis penting. Ben tele-teleane bojomu minggat to ya ngono. Ya, neng. Yen kowe seneng lamis gampang kena ing bandu tumraping sesrawungan beaja senang lamis. denare nek gonge nemuni ya. Nek duweke ora muni malah. Lah iya. Nenong Senang lamis padha karo deman sinem nyamat dhisik ora usah nganggo deg-degan wong dibablaske ning aja lamis. Oh iya, mangga jane iki gonge 6 karo 3 ning ya ora apa-apa wis pokoke sak nyambung-nyambunge. Oh iya, monggo ya. lalene saiki lan jaman. Lah iki oh ngono ya. Arep mantu iki lho, Nduk. Sida karo bontot. Ora. Karo bontot aku ora budal aku. Arep mancing ning segara. Terus nggih ya.
Aja lamis. Matur sembah nuwun, Nduk, anakku wedok gendhok. Jayeng. Oh iya, matur nuwun ya, Mak. Iya. Coba Nduk iki nanjake bintang tamune ning nyuwune jumenenge lagu panyuwunipun saking ibu-ibu. Apa Tawang Mangu Indah? Oh iya. Sik mengko gek Tawang Mangu ngono tok iki apa? Apa kae ya sijine kae? Ning Tawang Mangu ngono kae. Lali janjine yae mengke. Mengko sing nyuwun Tawang Mangu ngono. Mbok menawa nek lali janjine kuwi, Mak. Ya. Ah, monggo nek Tawang Mangu Indah iki piyayi kene mesti ora ana sing pirsa. Wah ngono. Tawang Mangu ngono kae pokoke. Ya. Ya wis nyanyi cah loro. Apa Mbak Mimin karo panjenengane Mbak April karo jemenenge. Ya mangga. Ompake ping pindho. Ya, dados ya. Saka Mas Buneng. Oh ya. Lah. Oh.
Sali janjine langsung. Karepmu. Gunung Lawu. Kupinge bablas kali janjine. Kabel jinawel Iya, iya. Heeh. Sugeng dalu Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Mak Cangik. Lagi 5 dina ora ketemu kok pasuryanmu saya cantik, saya cantik. Amargi seragam kali Ibu Sinden niku kok. Nggih ning ya lemu ngadi busana ngadi sarira bengi iki ya beda kok. Saestu menika. Tenan piyayi kene iki ya lin jagake temenanan. Akeh sing do ngrasani bapak-bapak panitia niku. Anu lho Mas, nek Apri ku cantik lho Mas. Nek Mimin kok kaya ember ngenten niku. Ember niku. Mbok aku dhewe ya ora ngerti kok ngendikane panjenengane Pak Desukis mau ngono kuwi kok aku dhewe ya ora iso mbuktekke dengan ember dan sebagainya. Menika namung maligi Pak Desukis menapa sedaya panitia napa sedaya pamirsa? Sedaya panitia. Ngendika ngaten. Nggih. Kamangka. Kamangka. Sejatosipun. Heeh. Panitia menika rawuh wonten istana kula. Heeh. Dalem kamangga inggen. Heeh. Ingkang dipun ner menika Mimin. Lah kula nek kalih Mimin tok mboten kalih Apri mengke mesake bocah nika ndak keleleran kula ngoten. Nggih ngempun Apri mang jak sisan nggo genep ngoten. Mbok perjuangke. Nggih. Piye cara bocah niki men ra balik ning dalan melih kula ngoten. Apa dhisik kulinane ning dalan? Dolan trut bogem terus kula kukup niku dadi cantik. Mengko tak goleke kacale gedhe lho. Sapa? Lah lek kulino ning Bangjo Bogem ki kono kok aku ki. Lah iya. Nyatane ya panitia. Wah, pun sawetawis dawuh nimbali dawuh. Dangu sanget. Enten nek gang sawulan kok, Mbak. Wonten nggih. Lah nggih, mula panjenengan niku teng mriki niku berbahagialah. Nggih. Ing atase sampeyan teng mriki niku ya wis duwe jeneng. Jeneng sampeyan naruh mergo piyai kene iki senengane iki ketoprakan. Nggih, leres. Daerah mriki-mriki sedaya wajan nek nyamang kula niku kok ya ora bosen. Mongko kula ayune ya ora ayu banget. Kula ora ayu banget kok. Pak kok mboten bosen kula jenengan ki rayu, Mbak. Biasa. Malah kalih singen liyane jan ki rotok mung di bawah standar. Ning jan ki bocahe nyenengke. Allah telek kok. Bocah jan ki nyenengke meraati. Lho, nek
Kowe lho aja mental-mental ning Napa? kene. Kowe iki ning kene wis kondang. Apa? Sukimin cah karang nongko. Ndadak. Dulurmu lho kene ya akeh kok. Lah pun anku Pak Polisi dek kon ning kono ki ngopo Mas? Oleh ponakanmu le arep garuk kowe ternyata sing digaruk kowe kan. Pak D mungkin mboten saya nyebut kula lho, kula isin ngono. Wong nyambut gawe Pak Ni gedhe ngene kok. Lah iya. Ya ora apa-apa kok ya. Isin de Pak D kowe ya. Mulane berbahagialah sampean kalih kula nggih, Mbak. Nggih. Ing ngatasé piyai mung sak RW lho, bayangno. Nggih kasih Iki setunggal RW. Tunggal RW tok iso. Kawontenaken pagelaran ingkang megah ngeten menika. Rejing iki tingkatnya tingkat kabupaten lho, Mbak. Nek ning alun-alun kabupaten lagi sakmene iki. Tepuk tangan kagem pagelaran dalu menika. Kaya panitia. Kaya panitia lah sak RW lho Lah nek. iya, biasane nek nggo panggung dangdut rock mini men di cah cilik-cilik kae to. Lah kok ora ono cah cilik ngindek aku ya. Lah ngindek kowe malah ya bocah ya dipeleti bocah kok. Mulane kuwi lho, hebatnya kaya ngene iki, Mak. Ndongake warga, monggo. Warga wonten ing tempel. Tempel Burangan Manis Ya, Renggono. mugi-mugi warga tempel tansah pinaringan keselamatan. Amin. Bejo donya, bejo akhirat, tinebena saking suker sakit lan memolo. Amin. Dongamu piye, Lik, Min? Mugi-mugi sedaya sehat. Sedaya sehat. Sehat, Sing amin. diutang soh lunas kabeh. Amin. Sing durung iso nglunasi muga-muga sing diutangi gelem disemayani. Amin. Sing wingi bojone do slintutan, delikan, sakniki kayane sok glogok karo garwane. Ora delikan, ndelekke nang pecis, ndelekke nang selop, ndelekke nang stut mboten wis. Kuwi wong lanang. Karena istrimu adalah ladang pahalamu. Sok sapa lomo karo bojone insyaallah dipermudah rezekinya. Karo bojone util karo bojone kancane malah lomo. Lho kleru. Bojone dhewe ra diopeni, nek bojone wong-wong diopeni ora klentung. Lah kuwi lagi ngetren kok. Ya ngetreno kaya kono ra trep. Barang elek kok ditrenke. Ya sok suci kuwi. Mboten sok suci kasunyatan, jretangi semono ibu laporan kalih kula. Lho nyatane Pripun kahanane sakniki wong wedok? ngene lho Min. Kudu ditinggal mancing, tinggal dolan ra dikayani. Mongko sumbangan dobel telu. Nggih napa nggih, Bu? Aja ngoyo. Sumbangan anake wayah kos-kosan, bayar SPP, kenaikan kelas. Wong wedok ana sumbung atine. Sing alon-alon sesuk kowe jek gawean cokir ya, Lek. Nika saestu kasunyatan mboten diemutke. Wong lanang iki golek pangan, nguripi, ngayemi, ngayomi. Kok malah wong wedok kon teker-teker golek malah dadi tulang punggung keluarga lu ora klentu to. Dadi wong lenang ki kudu Golek pangan. termasuk kowe. Oh lah iya. Lah yo kowe yo lanang kok. Makanya aku ya semangat. Semangat golek pangan ya, Mbak ya. Sedaya sehat. Wong urip ning alam donya ki jane iki mung sitok kok, Mbak. Kabeh gelem rekoso. Nggih. Wes, wong urip ki kon rekoso. Ora ning urip kepenak ki ora eneng. Lah mboten wonten. Lah iya. Wong nyambut gawe ya kesel. Nek Iya. sak rekoso-rekosone wong nyambut gawe jah rekoso wong sing ora nyambut gawe. Iya. Dia pepinginan ora kasembadan. Arep kuliah ya kudu rekoso. Nah, arep turu ya butuhke mangan. Arep dolan ya butuhke pangan, butuhke Ya. apa. Nek ora nyambut gawe saka ngendi apa ngatung. Nah, dikek iki ora puas lho nek ra kayane dhewe. Iya ya. Kula dikek bojoku ora gage-gage kok nek ra keringet kula dhewe. Bojomu ya wong. Kowe tringin. Ya wong iki arep kowe ya wong kok. Lah iya. Dadak bojomu ya wong. Syukur bagi sewu. Injih. Penontonnya ning kono, pamirsane ning kono. Injih kathah bapak-bapak panitia. Bapak-bapak tamu. Bapak-bapak tamu undangan. Injih. Ingkang wonten ngajeng menika para pamirsa nggih sami semangat lho kados ten Nganjuk to Pak nek ngeten Nggih. iki lho ingkang mirsani sami Oke, lenggah lho. Nggih, Luar biasa. jan nggih. Nek Menika wonten panyuwunan nggih Mbak menika. Injih menapa? Katur Pak Dalang Pak Tukimin Tebasan Pari. Pak Tukimin Oh, Tebasan sing dhisik wis tau Pari. nimbali awake Dawuh dhewe. wonten mriku. Nggih. Pak Tukimin sing tau nanggap Tukimin. Ya. Ya nek ra kleru 3 tahun kepungkur, 3 tahun kepungkur. Ala punjul kayak bar corona pas kok. Lah nggih. Heeh. Nggih, iki Nyuwun. Pakde Turangga Tunggara sing dak. Sing nyanyi Apri Mimin nyuwun lagune Liwung. Lho. Liwung. Angger bagian angel kok bagianku ya, Pri. Nah iya. Nyuwun sholawat hariah agar pikantuk rahmat keselamatan saking Gusti Allah. Pak Dalang juga sukses. Nah iki sing nulis iki nuwun sewu.
kok ora pati cetha iki sapa iki coba Mas Selawat. Agus Sri sapa iki coba. Yen sewu nggih. Ngisor dhewe iki selawat hariyah iki piye? Selawat Nariyah. Nariyah. Lah tulisane iki piye? Oh, lah nggih niki Lah. coretane N niku kemunggahan. Lah. Nggih, Pak Selawat Dalang. Nariyah. Jaya Nggih. dan sukses. Agus Ya apa to Lek iki? Agus Sri Kok Sri ngono Mas? Kowe Agus diwaca. Sri SH. Nggih. Sri Risi. Sri Risi. Pokoknya ibu Ya, Nggih. sing penting kuwi, sing penting Nggih. ya. Pun sampun Yang dicaoske dipun lah. Ning Mas Agus bener apa? Lagu Liwung ya panyuwune saka kanca-kanca muda-mudi taruna bakti. Iya ya Mak. Kalian podang kuning. Lah iki ngene sik. Dicicil sik. nggih. Iki mau sepelok. Nggih. Saiki nuwun sewu. Iki nuhoni panyuwune ibu-ibu kelawan kanca-kanca nom-noman. Nggih. Iki ngersake lagune ya kuwi Liwung. Liwung. Laiweng. Liwung digedruke. Nggih. Oh. Sing juga tenanan lho. Kowe Oh. gantine Mupida lho iki nyawaku wis nyutan lho iki. Ning kalau malah Mupida malah ngatang-ngatang malah. Semangat lho, Jos. Iya Lek. Kowe ya barang kuwi semangat kok ya. Lanjut. Kale padha baune kongkon. Aku kan wis faktor usia. Usiamu pira? 50 tetes cantik kiplak-kiplak kaya duduh gule. Kaya Biasane ngono kan nek. 50 kan pun kisut, pun nglinting apa-apa wegah gon waton Lah perintah. iya. Lho kok terginas bergas cantik. Iya. Cantiknya Nusantara, Wah. bergetarnya Katulistiwa. Wah, duduh gule 3 dina kepungkur. Dah ting klenyit pri. Ya, kaya ngapa diaturke? Mangga, ya Mas. Langsung ki mawon. Langsung nggih. Gedruk Mas, ya mangga. Yo. Kicau, kicau, kicau mania. Kinor Pratiwara. Terima kasih, Bang. Kiai Sengkoro dasar bisa loloke Oh, wah jantenan Kak. semangat ya Mbak Limbo. Semangat ambak iki nuwun sewu ya dudu wanita tenan wong wanita daden-daden. Ning wong semono ya kena diandalke. April iku joget ten riki bokonge tekan Prambanan mriko lho. Iso. Bokong iso wah. Nek Nek- nuntuti April. Nek kowe iso ora, Lek? Aku ya iso ning ra tekan rasaku pri adat ketimuran wong wedok ya aja nganti berlebihan. Wong wedok. Wedok. Oh, wong kowe wedok iya, nek mengkurap iya. April ngomong. Lah kowe nek mlumpah ya kaya arep ngundah pelem no. Lah kok apa? Genter. April lo aib Oh, apa sih kena diteke. Iki jenenge cici cibeh ya. Woi,
Lah iya mangga. Sabda panitaraku Lesiraku Kaca sisiku Mugi Gusti nilang tresnaku kata binomo mati Hey! Hey! Berkas no, kowe disusul bojomu. Siapa? Basuki. Basuki. Bunda kerja dulu ya Mas Basuki ya. Sehat-sehat ya Mas. Neng kono disusul Yudi, neng kene Basuki kono Togok. Sing tak nggumuni nggih aware karo bontot iki lho. Niku ajeng nyuwuk bontot kok niku. Lah iya. Ya mangga. Luar biasa. Kamu ndutanipun ibu-ibu menika. Ibu-ibu ki wah tenan kok kayak seragam kabeh. Among tamune ya para panitia seragam kabeh lho tenan kok. Nomane ya seragam kabeh. Katangkane maningkang lelados kula iki seragam sedaya. Kaya ning kantoran ngono ya, Le, seragame. Kayak aku arep mudhun saka gerobak mau ning transit ya diamanke. Kula saged mlampah piyambak mboten wong ayu niku gudane akeh tendalan. Lah kowe nek ngantek kalungmu apa gelangmu sing ilang iso tuku nek kehormatanmu sing dicaplok boyong. Lah kowe nek ora diamanke engko njupuki apa-apa. Ora maksude ayuku ki lho iman-iman lho bintang tamune sing wingi ning tempel wonge geleman. Lho nek darani ngono ndak. Oh, bintang tamune wingi jane rayu ya, tapi kok sopan santun, iso njaga kesucian lan kehormatan. Dadi kowe nganggo tepa tuladha wanudya sak isine. Nek diarani geleman mo. Nek dibayar? Nek dibayar ya gelem to, Bro. Dosa mau masuk angin ora bayaran. Kok koclok. Iki malah panjenengane Bapak Jarawadi Pak RW. Pak RW kalau mau. Ngersake podang kuning bawane Pak RT Selawe. Oh nggih. Asmarandono anggitanipun Pak RW nggih, monggo. Sakniki monggo pundi Pak RT Selangkung, monggo. Ah sik aja rancang aku lho ngomong muni sing Slendro. Walaupun nanti Slendro tapi nanti melek. Sepote Pak RT rene iki kudu eneng lagune mergo niki nyicil panyuwun akeh banget ora dicicil cilaka iki. Si kucing. Monggo. Monggo Pak RT, monggo. Kula sepoti ngagem si kucing. Monggo, cuma mriki Pak, tidak mriki Pak. Ya monggo. Ya.
sumekene romansaku teka karo milane pawe bo Suwuke Mas. sansane sing kaca kote Pak RT belum joget lho. Nek ra Pak RT luar biasa ra mungkin. Sugeng dalu Bu Cangik, Bu Limbuk. Nggih sugeng dalu ugi. Panjenengan asma sinten Pak RT? Peking, Pak. Oh, Pak Peking. sing asma Pak Peking niku jenengan niku. Nggih. Napa jenengan riyen niku ibukipun nyidamprit Peking napa? Walah, nika sejarahipun menika panjang ngono, Pak. Oh, nggih mboten napa-napa nggih. Jenengan pun tepang kalih banci loro niku pun tepang. Wah, niki kala mangsane niku mandar sareng-sareng. Teng pundi? Wah, teng Ladon. Oh. Nggih. Niki panjenengan badhe anu Pak, bawa Pak. Nggih, niki ngestokke dawuhe Bapak RW. Nah, Nggih. menika menawi mangke boten dipun kan mangke mindak kirang Duka. prayogi. Mengke malah jenggote brodol sedaya nggih. Lah iya. Mangga. Radi mriki to, Pak. Mengke ndak kejengkang kok jenengan niku. Rada rene le. Aku rono ya, Nak. Nggih. Aku rene engko mimin ya kon rono lha piye? Lah jenengan kok cerak manut diayu kok kados grogi iki gila napa wedi? Perkarane iki ora ngono. Lah pripun? Perkarane iki ndemben iki awu iki kira dhisik ya mimblik-mimblik ae. Mimblik-mimblik. Nggih. Bawa napa, Pak? Bawane ya Podang kuning. Oh, Nggih. budang kuning. Monggo, Bapak. Ning niki karono dipi niki di wonten catetan ya nggih niki kula tak. Mboten Oh, langsung apa-apa catet. nggih. Kula Mboten napa-napa. Niki pun kula bedake penyan mendet catetanipun. Oh nggih. Gantos niku, Pak. Ijol wae. Oh, ya. Ya, lah sing ana kabel iki jan ngreco-ngrecoki. Sing kok. radana anune kabele dawu iki malah. Nggih. Ya. Monggo Pak Peking. Neno. Dusun tempel angadani. Dusun tempel angadani. Gek tanpa maos lho. Wah. Niku sik erip tanipun panjenengan, Pak. Ngerti dusun mringsa suka. Neno. Guyub rukun sakwar kane. Menika mau panjenengan nggih ngintuni nawala ngersakaken gandrung sinom nggih Pak nggih. Ngaten Bapak. Kala wau sinom sampun. Lah Nggih. menika kula tak bawa kemawon mengke kula tak ngancani Mbak Mimin kali Mbak April mawon podang kuning niki Oh mawon. nggih, mboten napa-napa. Monggo dipelajengaken. Monggo Pak Peking. Mure lestari budaya. Priapri. Dun. Nggonaku ki ya ning desa nggonaku ning asmane Peking ya enek. Nggih. Ya ini yang gentileng ngono ki persis ya. Kok gentilang pripun? Manis katanya, Mas. Ya cilik pokoke setiyakin ning ra ning brengose ngono lho pokoke. Mreh kundang. Ndak lali. Iya, luar biasa kok. Nenong Nak ngaten iki man mengke kula lali ngoten Pak. pun mang terus kiriyen. Lajeng kirmien. Sujud syukur mring yang agung gayuh Iyong tentrem ing bawana. tepuk tangan kagem Pak Peking para kadang. Luar biasa. Lulus raharja, Pak. Menika ingkang ngripta panjenengan kiambak. Pak RW. Pak Pak RW. RW. Kula niki rak mung nindakake dawuhing Pak RW. Oh, ngoten. Gandeng panjenengan menika sampun nindakaken dawuhipun Pak RW kanthi slamet.
lancar tur nggih sae. Niki pikantuk hadiah saking kula kalih Lek Min. Menika hadiahipun menika mboten saged diuangkan, mboten sah dipun pirsani sepinten. Neng bakal teringat seumur hidup. Hadiah istimewa iki mesti wah ning aku jajakan iki. Hadiahipun iki mesti hadiah mesti. Nah, siap-siap Le, hadiahipun dicium Mbak Mimin ya. Wah, ra urung iki kaya bayane sidik iki ra urung aku wis. Mulih remuk iki. Mboten napa-napa, Bu Peking mboten badhe cemburu. Mboten duka kok Wong lanangan kok niku nggih. Iki ngene, gandeng iki mau aku didhawuhi karo Bapak RW. Nggih. Iki kowe engko anune karo April karo Mimin lah perkara sawerane beres ngono. Oh, ngaten nyun Pak RW Oje. Kanune Pak RW. Lho saiso-iso ayo nyanyi wong telu ah. Oh ya. Monggo. Dados. Ayo, Cak. Monggo para kadang podang kuningipun digarap cara senagenan. Ya monggo ya. Ayo.
nggih Pak Peking nggih. Nggih, matur nuwun sami-sami, Pak. Nggih, wajan hebat sewanten panjenengan mesti ki ya bintang ketoprak tempel kok iya sih. Mboten, Pak niki. Nggih, nggih. Estu niki nembe perdana nih, Pak. Estu? Inggih, Oh, perdana niki. Sengrega kantongan niki tempel samudayanipun. Apri. Nun, Pak Peking sing ngrego kantongane berarti arep nyamper sampean. wong pupune gatel kok. Kukur-kukur kok. Nek niku mesti biasane anu niku Mbak April mbak minum mesti kok. Nggih. Pripun? Niki ajeng kula sawer. Wadah. Wah, tenan aku kok. Iya, kok diambung. Mboten apa-apa, Pak. Sembah nuwun, Pak Peking. Nggih, ngaten kemawon, Pak. Wonten lepat Nggih. nyumbang ngapunten. Matur nuwun iki untang-untangku adiku lanang Tule Rinto bengi iki ya mayang ning Juwiring. Oh iya, nek ning kene bintang tamune Apri Mimin. Nek ning kono Nyai Suwarni. Lho nyawer tenan lho Le Pak Oh, Peking. weh, Ya padake. Allah. Terima kasih Pak Peking. Ya Ya, Allah. ya. Dinyanyikan dulu dong lagunya Pak Peking. Ngapa? Apa? PP apa? Peking sungguh mempesona. Sembah lho, Pak. Sembah nuwun nggih, Pak Nggih. Peking. Ingkang kepareng mirsani kata sanget lumantar YouTube Mbak kalian TikTokipun. Iji. Saking Lik Sogol Mbayat, Pak Gofar saking Nolokerto, Nggih. Pak Haji Suradi Kuwasa Klaten, Lik Mudin saka Karangdawa, Tan Kantun kagem kanca-kanca BMC saking Mas Sunata Wunut. Oh iya, Mas Slamet Karangnangka BMC ugi. Saking Pak Dalang saking Mas Eko Suyanto Cikampek nggih kepareng mirsani Mas Purdinamo Ndumpil benjing kepanggih wonten Abahing Kirun. Oh iya. Derek bungkon Mas Tantut menika saking Mas Komir. Oh iya. Nggih. Pak Ngadinu Pondok Ungu Mas Pardi Putu, Mas Sasmito saking Jepara, matur nuwun sangat. Nggih. Ya. Niki jenengan nggih disusul pandemen panjenengan. Sapa? Saking Blitar lho. Sapa? Niki Mbak Via. Apa nggih? menika Niki saking teng Dek Blitar. wingi teng Kertosono nusul, Nusul, jenengan teng nggih. Kediri nusul. Nggih to, Mbak? Nggih, niki. Niki daleme 5 Blitar. orang saking Blitar niki. Alhamdulillah, nggih matur nuwun, Mbak. Mbak Nggih. Ya, Mbak Pia. Geng Ceret hadir matur nuwun sangat Pak D Parmo. Weh. Pak D Permadi matur nuwun sangat Mas Tio Ganti Warna. Wah iya. Pak D Konogosari Mas Taufik Hidayah Sabto Ariyanto. Waduh. Mak Cangik saking SKTS rawuh wonten lokasi Mas Joko Pengalasan teater Wilujeng Dalu nggih. Ingkang rawuh menika Lek Slamet menika. Wis kaya cantang balung. Nah iya. Kayak kakak lumpuh. Ah, nggih. Mangga Mbak Rini jumeneng saking palengganipun. Ya mangga. Ya. Masa Burini. Anu Mas Pilok. Wah. Ayo Mbah lagi ya. Waktu kita tamasya berkeliling-keliling